Nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Qala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu al-bahrul fahamatu Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi ma'adatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Muqaddimatun ay hadhi muqaddimatun, utawi iki ku pengantar. Matur nuwun. Khausuk menuju. Khausuk men. Oh kesel. Bismillahirrahmanirrahim. Muqaddimatun ay hadhi muqaddimatun, tawi iki ku pengantar. Niki kaedah umum kangge memahami Al-Qur'an. Luwih amba tinimbang usul fikih. Usul fikih niku nggih pun jelas pun mujmal, mubayyan, mutlak, muqayyad, ngoten niku am khos kaedahe. Tapi nek tafsir niku luwih amba mergo pun nyandak bahasa, ngoten. Luwih amba timbang persoalan hukum. Lah niki dimuqaddimai dados pengantar enten kathah kaedah sing saged damel gondelan nek pas wayah maca Al-Qur'an, ngoten. Qala dawuh Al-Ghazali, sapa Abu Hamid Al-Ghazali, Imam Abu Hamid Al-Ghazali, penulis Ihya niku, wa ghairuhu senes kula. Wa ghairuhu dan lintune Al-Ghazali ngendikane ayatul ahkami utawi pira-pira ayate hukum, terkait hukum. Hukum niku nggih gangsal niku. Sing taklifi nggih. Wajib, sunnah, mubah, makruh, haram. Nek sing senes taklifi sing wat'i nggih enten sah, enten batal, enten syarat, enten manik niku. Nah niki sing hukum niku khamsu mi'ati ayatin, enten gangsal atus ayat. Padahal Quran jumlahe 6.000-an ayat. Sing terkait hukum dawuh Imam Al-Ghazali niki gangsal atus. Wa qala lan dawuh ba'dhum sapa sebagian tiyang alim iku mi'atun wa khamsuna 150, mi'atun 100 wa khamsuna lan 50 ayat, 150 ayat. Sing wau ngendikane 500 niki luwih titik maneh, 150. Wakila lan dipun ngendikaaken, berarti kan mesti problem, mosok mesak ngono kan. Wakila terus dipun ngendikaaken apa lafat la'alla muraduhum la'alla muradahum al-musarraha bihi. La'alla muradahum mungkin wonten, bisa jadi la'alla. Nah, biasa biar diarteni muga-muga. Tapi mriki bisa jadi maksud mereka, maksud para ulama bilang kayak begitu itu adalah al-musarrahu inggih menika ingkang dipun terus terangaken bihi apa kelawan al, yang disebut secara transparan, lugas, boten sindiran, boten berupa singgungan-singgungan ngoten niku, tapi langsung ngoten. Dadi sing dimaksud niku sing langsung. Nek sing boten langsung kathah. Atau yang tidak disebut, nek bahasa Indonesia niku disebut secara eksplisit. Disebut ini hukum gitu. Boten implisit. Dikoyok misalkan dalam sebuah kisahnya Nabi Syu'aib
badhe ngrapikaken yugane kalih Nabi Musa. Niku kan mboten nyebut mas kawin niku. Nah, niku dalile mas kawin antara lain dipendhet saking kisah Nabi Syuaib kalih Nabi Musa. Fa inna ayatal qasasi fa inna ayatil qasasi moko sak temene pira-pira ayat tentang kisah wal amsalilan perumpamaan wa ghairi halan lintu-lintune qasas kalih amsal iku yustambatu dipun gali minha saking ayatil qasas apa kathirun kathah minal ahkami saking hukum-hukum. Jadi sing dimaksud 500 kali 150 niku adalah hukum yang disebutkan secara eksplisit di dalam Al-Qur'an. Cara sing boten eksplisit nggih kuatah. Soalnya ayat kisah niku nggih enten, ayat perumpamaan nggih enten. Titik sampai teng mriki. Qala dawu asy-Syaikhu Izzuddin Ibnu Abdussalam sapa Syekh Izzuddin bin Abdussalam fi Kitabil Imam ing dalem kitab Al-Imam. Ngendikane innama angin pestine doroban damel sapa Allahu Allah al amsala ing pira-pira perumpamaan fi kitabihi ing dalam kitab Allah Al-Qur'an niku tujuane atau alasane tadzkiron krana ngelingaken wa wa'dzon lan krana ngewehi mauidhah ngewehi pesan-pesan. Karena itu famastamala minha ala tafawutin fama moko utawi napa kemawon istamala ingkang meliputi apa ma minha mane niku minha saking ayatil Quran ngeliputi ala tafawutin ing atase selisih fi thawabin ing dalem ganjaran au ala ihbati amalin au utawa ngliputi ala ihbati amalin ing atase ngguguraken perbuatan au utawa ala madhin ing atase pujian muji suatu tindakan au dzammin utawa nyacat tindakan au nahwihi utawa saumpamane niku. Fa innahu mongko sak temene ma istamala minha niku iku yadullu nuduhaken apa mastamala minha alal ahkami ing atase hukum. Hukum niku boten gur aqimus shalah ngoten. Boten gur wa'atuz zakah atau wala taqrabuz zina atau innamal khamru wal maisiru niku. Tidak cuma itu, tapi semua yang ayat yang menginformasikan entene selisih ganjaran nek dilakoni sing iki niku ganjarane sementen, nek dilakoni sing niki ganjarane sementen, atau ayat itu menunjukkan informasi batalnya suatu perbuatan seperti orang sodakoh tapi menyebut-nyebut itu kan habitat a'maluhum, amalnya itu sia-sia, tidak ada gunanya. Atau informasi lain tidak menyebut seperti itu tapi muji tiang sing berbuat baik ning bumi, nadur utawa nopo, atau nyacat suatu perbuatan. Lah niku nggih hukum ngoten. Dadi mboten kok tentang perintah larangan tok. Ngoten summa mongko nuli kala dawuh sapa Asy-Syaikh Izzuddin bin Abdussalam niku. Wa mu'dhamu ayatil Qur'ani lan utawi mayoritas atau sebagian besar ayil Qur'ani pira-pira ayati Al-Qur'an. Iku la takhlu mboten pedhot atau mboten sepi apa mu'dhamu ayil Qur'an an ahkamin saking pira-pira hukum mustamilatin ingkang ngeliputi ala adabin ing atase pira-pira tata krama hasanatin ingkang sae wa akhlaqin lan pira-pira akhlak jamilatin ingkang sae. Mayoritas Al-Qur'an niku hukumnya itu meliputi tata krama tingkah laku sing sae kali akhlak sing sae. Summa mongko nuli, nah setelah itu minal ayati ku setengah saking pira-pira ayat ma utawi barang
sarraha kenging surriha kenging. Nek sarraha fa'ile Gusti Allah, ma utawi barang surriha ingkang dipun terus terangaken fihi apa ing dalem ma bil ahkami kelawan pira-pira hukum. Sebagian ayat Al-Qur'an itu ada yang menyebut secara langsung hukumnya. Wa minha lan iku setengah saking ayat ma utawi barang yukhadzu ingkang dipun pendet apa ma. Mane niku maksude kesimpulan hukum. Dipendet bitoriqil istimbati kelawan metode istimbat. Metode penggalian hukum. Imma ono kalane bila dhammin tanpa ngumpulaken ila ayatin ukhra teng ayat liyane. Sebagian ayat disebutkan mengandung hukum yang sharih, yang eksplisit, yang tertulis. Sebagian yang lain baru menunjukkan hukum ketika sudah dilakukan metode istimbat tertentu. Metode istimbat niku enten kalane satu niku bila dhammin ila ayatin ukhra, tanpa ngumpulaken ayat tadi itu dengan ayat yang lain, tapi ayat itu saja. Contohnya kastimbati tahrimil istimna'i, koyok dene menggali hukum tahrimil istimna'i, haramipun istimna. Istimna niku bahasa medise masturbasi, nek bahasa biasa onani. Lah niku dihukumi haram dipun pendet min qaulihi saking qaule Gusti Allah illa ala azwajihim aw ma malakat aimanuhum yahfazuna furujahum, kan, menjaga kemaluan-kemaluan mereka illa ala azwajihim, kecuali ing atase pasangan-pasangan mereka. Aw ma utawa napa kemawon maksude budak nggih, malakat ingkang memiliki aimanuhum napa aimanuhum apa pira-pira sumpahe ladzina. Jadi ila qaulihi, kalau terusaken saya ila qaulihi sampai pangendikane Allah taala famani betawa waro adzalika faulaika. Mboten pintu fasikun terusane. Faman moko utawi sapa wong ibtago ingkang goleki sapa man waro adzalika ingkang di belakang itu selain ala azwajihim aw ma malakat aimanuhum, lah itu dihukumi fasik. Nah ayat ini diambil kesimpulan melahirkan hukum tahrimil istimna. Syafi'i nggih, Syafi'i. Nek lintune benten malih, wonten pertimbangan-pertimbangan sing kathah. Al ayat ini contone hukum tahrimil istimna dipendet dugi ayat niki niku tanpa menghubungkan ayat ini dengan ayat yang lain. Cukup pakai ayat ini saja. Contoh kedua, wasihati angkihatil kufari. Kaya ini contoh kedua niku keabsahan angkihatil kufari, piro-piro pernikahannya wong kafir. Misalnya enten pitakonan, pernikahannya orang kafir atau di luar Islam itu sah apa tidak? Nah, teng mriki dipun simpulaken sah. Saking pun di dasar ayat min qaulihi, saking dawuh Allah wa mra'atuhu hammalatal hatab. Kan adoh niku. Nek njaba hukum niku pinter ulama. Wa mra'atuhu hammalatal hatab. Wa mra'atuhu niki atof teng Abu Lahab. Jadi yang akan celaka itu juga istrinya Abu Lahab. Diarani imra'atuhu. Dipun hali hammalatal hatab, sing seneng gawoni kayu, tapi kayune niku sing ana rine ngoten nek ditafsiri. Tapi boleh lebih luas dari itu. Lah niku menunjukkan Quran ngarani bojone Abu Lahab niku dengan sebutan imro'atuhu niku bahwa pernikahan orang di luar Islam itu sah. Ngoten. Mantun ngoten dugi ayat ngeten iki imro'atuhu hammalatal hatab, kan tidak menunjukkan premis hukum niku. Wong namung cerita bahwa tangannya Abu Lahab celaka, tidak ada yang bisa menyelamatkannya.
dia nanti akan masuk pada pada masad bersama dengan perempuannya atau bersama dengan istrinya. Wo iki lho Quran yo ngarani bojone. Dan itu berarti pernikahan orang kafir antar orang kafir itu sah. Wasihhati saumil junubi lan kaya dene conto malih kaabsanipun posone wong junub. Niku dipun pendet saking ayat mingkaulihi saking dawuh Allah fal ana basyiruhunna uhillalakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum sak teruse. Lan niku biyen niku enten tiyang niku nek wis posoan Ramadan nggih saking wong apik tenanan nggih saking wedian wong. Dadi bengi niku mboten wani ngumpul bojone. Akhire saking nemen ati-atine napa jenenge niku kebablas. Bareng kebablas wadul teng Kanjeng Nabi malah mboten napa-napa nek bengi ngoten. Pokoke aja sampai fajar. Nah, kata-kata ila qaulihi sampai dawuh Gusti Allah hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil aswad. Nah niku hatta yatabayyana sampai yen to dadi jelas apa benang abang kalih saking benang ireng. Benang putih kalih benang putih kalih benang ireng niku. Hatta sampai yatabayyana dadi jelas apa benang putih saking benang ireng. Al-ayah. Lah dari ayat ini diambil bahwa posone wong junub niku sah. Jadi cara misalnya aduse tiang niku kliwat tangi-tangi kok pas subuh lah niku tapi wis niat bengine niku tetep sah posone. Niki masih Syafi'i niki karena Imam Asyuti niki Syafi'i madhabe. Mantun ngoten wa immalan ana kalane niki atof teng imma bila dhammin niku. Imma bila dhammin. Jadi menggali hukum itu satu caranya dengan tanpa menghubungkan ayat itu dengan ayat yang lain, dan juga wa imma ada kalanya bihi ay bidhammin bidhammi ayatin ila ayatin ukhra ngoten nek didawakno ana kalane bihi kelawan dhammin ngoten kelawan ngumpulaken satu ayat dengan ayat yang lain itu baru bisa ditarik kesimpulannya. Contohnya nopo kastimbati koyok dene gali hukum anna aqallal hamli mudah-mudahan ilah kastimbati anna ngoten koyok dene menggali hukum bahwa anna aqallal hamli sak temene minimale usia kandungan iku sitatu asyhurin 6 wulan. Niki kapan niki ro informasi ini? Usia minimal bayi 6 ini. Nggih, wajar ya. Kalau di bawah 6 kan prematur. Misalnya lahir kalau di atas 6 kan boten pun darane tuwek. Lah niku sik tas nek mboten kelintu niku. Sik tas diweruhi niku. Napane jenenge usia minimal itu disebut prematur atau tidak niku. Lah biyen 1400 tahun yang lalu niku dereng wonten niku. Tapi Al-Qur'an pun paring isyarah. Sing ngawruhi sinten nggih para alim, para ulama. Kesimpulan ini diambil dari mana? Diambil min qaulihi saking dawuhe Gusti Allah. Nek ayate keterangane pun enten teng andhape niku. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra lan utawi mangsa hamile bayi ngoten. Wa fisaluhu lan mangsa sapiye bayi iku 30 syahra 30 wulan. Dadi totale mangsa ngandunge kali mangsa nyusuine niku 30 wulan. Manten ngoten ma'a qaulihi ing dalem sartane dikumpulaken kali informasi ayat yang lain. Ing dalem sartane qaulihi dawuh Gusti Allah wa fisaluhu fi amain. Lan utawi mangsa sapih. Mangsa sapi bayi niku fi amaini wonten ing dalem 2 tahun. Dados kalau pada kalimat pertama niku pada ayat pertama niku hamluhu wa fisaluhu niku sama dengan jadi ditambahno mangsa ngandhut kalih mangsa sapih niku
30 bulan. Terus di ayat yang lain enten informasi nek mongso sapi niku kalih ulan, berarti mongso ngandut dikurangi 2 tahun. Kok 2 bulan tau kula ngomong. 2 tahun. Berarti 30 bulan dikurangi 24 bulan. Berarti lah niku kesimpulannya. Jadi kesimpulannya dari ayat ini Quran lembian delengan penelitian medis duga nek teng Yunani nggih, karena peradaban yang sangat besar pada waktu Kanjeng Nabi Muhammad lahir niku teng sandinge Mekah niku nggih mboten sandinge pas niku sing maju niku sudah ada hukum, sudah ada hakim, sudah ada undang-undang Hammurabi niku nggih teng Yunani niku. Ndak tahu kalau di sana sudah ada kesimpulan itu. Tapi sing jelas pada waktu Kanjeng Nabi Muhammad enten niku kesimpulan masa minimal orang hamil 6 bulan mboten enten niku. Ana Kanjeng Nabi nek diarani napa nek ngarani nabi niku pun leres ngoten lho. Karena informasi seperti ini hanya Allah yang tahu gitu. Waktu itu loh nggih, waktu itu. Informasi ini ngoten. Artinya Al-Qur'an tidak menyalahi temuan medis sing sakniki sampun diakui niku. Mboten nyalahi Al-Qur'an. Wong bae medis iki sing ngomong niku. Titik qala dawu asy-syaikhu sapa Syekh Izzuddin. Dawuhe wa yustadallulan dipun dadosaken dalil. Alal ahkami teng ngoten sakjane. Maring ngatasin maksudnya maring teng piro-piro hukum tarotan kadang-kadang opo bisigoti kelawan naibul fa'il ini bisigoti opo kelawan sigot. Jadi kadang-kadang hukum itu diketahui melalui bentuk kata yang ada di dalam Al-Qur'an. Wahwalan utawi istidlal wahwalan utawi bali teng istidlal alal ahkam bisighah teng masdare bali ini. Wahwalan utawi mengkono istidlal alal ahkam bisighah iku dhahirun pun jelas. Ya ono perintah wajib niku jelas. Watarotan lan kadang-kadang bil ikhbari kelawan sigot ikhbar, redaksi informatif, tidak berupa imperatif nek kaidah bahasa Indonesia niku. Ada kata kerja, ada kalimat imperatif yang artinya tuntutan, permintaan atau perintah. Ada kalimat informatif. Ikhbar niku informatif, memberitahu atau mengabarkan saja. Tapi tidak ada unsur tuntutan. Lah nek sighah niku enten tuntutane niku duka niku nahi, duka niku amr, niku enten tuntutane. Nah, ini kadang-kadang disampaikan melalui bentuk ikhbar, redaksi informatif. Contohnya mithlu uhillalakum niku. Uhillalakum lailatas syamir rafathu ila nisaikum, dihalalkan atas kalian pada malam bulan Ramadan berkata kotor kepada istri kalian. Berkata kotor itu meso-meso ini ku anu basa alusi Al-Qur'an niku. Mboten usah diterangno. Rafath niku nggih ungkapan rusuh lah. Ungkapan rusuh. Tapi maksudnya bukan rusuh ngoten lho, wong teng bojone dhewe ya. Bojone dhewe. Lah niku halal pas wengi Ramadan. Ngoten. Lah niki nggih hukum ngoten. Nomor kalih contone hurrimat alaikumul maitatu. Hurrimat dipun haramaken alaikum ing atase sira al maitatu apa batang. Niku sik mikir maneh niku. Wau dihalalaken berkata kotor kepada istri. Maksudnya bukan berkata kotor niku kinayatul jima. Kinayai hubungan suami istri. Mantun ngoten iki enten kata hurrimat alaikumul maitatu. Diharamaken atas kalian bangkai. Maksudnya bangkai diharamkan atas kalian niku napa? Niku nek sing pun nalar niku mesti pun ngertos, mboten usah di anu diharamaken napa nih saking bangkai itu. Napa mangan, napa adol, napa mbuwak,
Aniku pun jelas ya. Enten kalimat malih hurrimat alaikum ummahatukum, diharamkan atas kalian ibu kandung kalian. Oh, kok padha karo bangkai status ibu iki. Padha-padha diharamno. Iki maksudnya haram apa iki? Niku mungkin nek teng usul fikih enten pembahasannya namine dalalatul iqtida. Nek sing mayit niku diharamkan mengkonsumsi, nek sing ibu diharamkan menikahi. Mboten disebut dengan Al-Qur'an. Mergo Al-Qur'an pun husnudzon teng tiyang, paham lah wong. Ngoten mboten dicetak-cetakno. Mungkin nek sampai dijelas-jelasno kalah kan buku panduan masakan mungkin Al-Qur'an. Nek buku panduan masakan ringkes nih. Cara bikin pecel. 1. Siapkan toge. 2. Haluskan kacang. Kan ngoten tok namungan. Kan mboten diterangno iki ngalusno ning nganggo cowek kah nganggo apaan mboten diterangno niku. Mungkin nek sampai detail-detail Al-Qur'an nggih saingan kali buku masakan niku. Wataratan lan kadang-kadang malih petunjuk hukum niku bima kelawan barang rutiba ingkang dipun tertipaken, diurutkan. Habis 1, 2, 2 ketiga diurutkan alaiha apa ing atase hukum fil ajili ing dalem sak menika awil ajili utawa mangke teng akhirat. Kadang-kadang petunjuk hukum itu bisa dilihat dari akibatnya. Misalnya Al-Qur'an hanya menerangkan, tidak menerangkan halal haramnya, tetapi cuma bilang kalau kamu melakukan ini kamu kekal di neraka. Ngoten contohnya kan enten niku. Al-Qur'an kathah kados ngoten. Jadi kalau kamu melakukan kejahatan ini maka kamu akan kekal di neraka, kholidina fiha. Niku mboten disebut hukume niku. Tapi informasi ngoten niku saged memberikan menimbulkan kesimpulan hukum. Napa hukume? Nek misalnya ongkos akhiratnya adalah neraka, oh haram berarti. Kalau ongkos akhiratnya itu adalah surga, oh berarti boleh dilakukan. Ngoten. Min khairin duka niku mane niku nggih. Duka niku rupi kebaikan, au syarrin utawa duka rupi keburukan. Au naf'in utawa rupi kemanfaatan, au dharrin utawa rupi kebahayaan. Ngoten pun. Terus niki enten pinten kaedah nih kesimpulannya. Jadi sing pertama kesimpulannya ayat hukum niku mboten kathah teng Al-Qur'an. Mboten lianten sing sanjang gang 100, enten sing sanjang 150. Tapi maksudnya lho kok titik temen, mungkin sing dipun maksud niku adalah hukum yang disebutkan secara eksplisit. Dene yang tidak eksplisit, maksudnya yang implisit yang disebutkan secara tersirat, kata wonten teng kisah, wonten teng perumpamaan. Jadi teng mriki kaedahe sing sampun dipun sampaikan kinten-kinten kalih lah. Yang pertama, hukum boleh atau wajib itu lahir dari informasi suatu perbuatan yang dipuji oleh Allah. Jika perbuatan itu dicaci oleh Allah, niku kemungkinan hukumnya 2. Kalau tidak makruh berarti haram. Ngoten niku kinten-kinten kesimpulannya. Terus ngoten bisa diketahui hukum itu dari redaksinya, dari redaksi ayatnya itu berupa perintah atau berupa larangan. Kalau berupa perintah melahirkan hukum wajib atau sunnah, kalau berupa larangan menghasilkan hukum makruh atau haram. Atau yang kedua menggunakan cara informasi, diinformasikan uhillalakum lailatas syami atau hurrimat alaikum, diharamkan atas kalian, kutiba alaikum, diwajibkan atas kalian. Nah itu sudah bisa menjadi hukum. Terus yang terakhir mboten dipun sebutaken hukume tapi dipun sebut akibate.
Akibat orang melakukan perbuatan zina di akhirat nanti gimana, akibat orang mencuri nanti di akhirat gimana, itu tidak disebutkan hukumnya tapi disebutkan akibatnya. Maka itu juga bisa menjadi informasi yang mengantarkan kita untuk menyimpulkan hukum. Pun kinten-kinten niku enten sing ketinggalan mboten enten saged di anu mangke pun niku mawon kirang langkung nyuwun pangapunten. Wa qad nawwa asyari'u dzalika anwa'an katsiratan wallahu a'lam bissawab. Sirrul Fatihah. Amin.